الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi jaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Roja'na bali ingsun kita ila hadithi Abi Hurairah maring hadise sahabat Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Radhiyallahu ridha sapa Allah Gusti Allah ta'ala mahluhur sapa Allah anhu saking sahabat Abu Hurairah. Qala wis ngendika sapa sahabat Abu Hurairah ngendikane ngeten fayakhrujuna mongko padha metu sapa nas minha saking makbaro saking kubur siroan hale enggal ila rabbihim marang pangerane nas yang siluna metu sapa nas yakni ngersakaken sapa sahabat Abu Hurairah yakhrujuna metu sapa nas min kuburihim saking pira-pira kuburane nas hufatan hale udo urutan tur modok summa yaqifuna mongko nuli ngadeg sapa nas mauqifan nggon ngadeg wahidan kang siji miqdar sab'ina kelawan kira-kirane 70 apane aman taune la yang duru ora ningali sapa Allah Gusti Allah ilaihim marang nas wala yaqdolan orang hukumi sapa Allah bainahum ing dalem antarane nas fayabkuna mongko padha nangis sapa nas hatta tangkotia sehingga entek to pegot apa adumu pira-pira moh sumaya bekuna mongko nuli nangis sapa nas daman ing dedeh wayarikuna lan dadi apa keringetin nas hatta yablugha sehingga tumeka apa keringet dalika ing mengkono-mengkono keringet ma'ahum sertane nas bi ayyul jimahum kelawan yen to ngendhaleni apa dalik utawa keringet niku wau wa ayyablu lan yen to tumeka apa dalik keringet niku al-anqona ing pira-pira janggut. Terus wangsul teng hadis saking sahabat Abu Hurairah. Ketikane sahabat Abu Hurairah nggih saking Kanjeng Nabi. Lah niku tiyang niku do medal. Menungso niku medal saking kuburan. Niku agi-agi, ngoten. Agi-agi metu saking kubur niku, ngoten. Terus medal saking kubur niku udo ngodok, mboten sandalan, ngoten. Lah dinten niku anjene para menungso sedanten niku ngurusi awake dhewe-dhewe, ngoten. Mulane teng Al-Qur'an ko yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi saterusé kok iku ngurusi awake dhewe-dhewe. Terus domblari dhewe-dhewe ngurusi awake dhewe-dhewe. Wong tuwa ya ngurusi
dulur ya ngurusi awake dhewe, ora ngurusi wong tuwa ngurusi anake, terus dulur ngurusi dulure mboten. Dinten niku sing medal saking kubur niku. Pas dodo ngodhok mboten sandaran. Terus ten mriku ngadeg. Ngadeg niku setunggal-setunggal. Niku selama riwayat hadis niki niku 70 tahun. 70 tahun niku mboten ditingali kalian Gusti Allah. Mboten ditingali Gusti Allah, mboten dihukumi kalian Gusti Allah, dijarno. Ngoten. Hadis iki 70 tahun. Terus akhirnya manusa niku do nangis. Do nangis. Saking danune ning nangis niku kentekan, ngoten. Entek mepegot luwe iku maksude entek luwe sampean. Ngoten. Akhire nangis niku nangis geteh. Nangis geteh. Terus keringetan gobyos. Niki tergantung niku ngamal. Sampai keringet niku mendali sampai wonten sing dugi jangute. Ngoten. Sak terus niku tergantung ngamal. Lah ten mriku manusa niku kepanasan. Lah mulane ngendikane Kanjeng Nabi niku teng kitab Nasaihul Ibad. Dinten niku disebutaken niku teng kitab Nasaihul Ibad niku. Sing wonten 7 niku. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh niku. Dados teng dinten boten nenten iup-iupan. Boten nenten sing saged ngiyup-ngiyupi kecuali iup-iupane Gusti Allah. Ya menika golongan tiyang pitu. Tiyang pitu sab'atun pitu. Termasuk diantarane nggih menika tiyang sing nalika ten niku sadèrènge mahsyar. Sadèrènge teng mahsyar. Sing sampai keringet niku sampai dugi janggut. Lan saterusé tergantung amale lah. Tiyang pitu niku slamet. Ngoten. Gampangane boten kepanasan, boten sampai nangis kados ngoten niku boten. Ngoten. Lah pitu niku ten kitab Nasaihul Ibad. Pertama inggih menika al-imanu adilun, imam sing adil. Imam sing adil, pimpinan pemerintah niku Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati, Pak Menteri, Pak Presiden. Niku no adil, ngoten. Niku bakale pikantuk iup-iupan. No boten adil, nggih, sami kalian tiang-tiang sing do kepanasan, sampai keringete niku sampai dugi janggut sak terus. Terus yang nomor kalih nggih menika wasyabun nasya'a fi ibadatillah nika. Terus wong nom sing cukul gampangane wong nom sing sregep ibadah. Lah niki bakale dados wong nom sing luar biasa. Ya sing dinamine tiyang nom niku sing umure sak ngandhape sekawan dosa. Nah, sekawan dosa munggah iki pun wong tuwa niki, ngoten. Terus wong tuwa niku ya anjene 40 munggah. Sebab napa? Umur yuswa sekawan dosa iki sing nentokaken tiyang niku. Terus wong iku nek wis umure 40 munggah kok apik. Berarti ya anjene apik. Insyaallah saterusé nggih apik. Tapi 40 munggah kok mboten apik, ngoten. Lah iki saterusé nggih mboten apik. Lah mulane nek tiyang iku dereng umur sekawan dosa iki diarani wong nom. Wong nom sing cukul gamane sregep ibadah dhateng Gusti Allah. Ngoten. Dhateng Gusti Allah. Lah niki bakale dados wong nom sing spesial. Sampai Gusti Allah ning saya kados ngoten bakale diparingi yup-yupan. Ngoten niku nomor kalih. Sing nomor 3 inggih menika warujulun qalbuhu mu'allaqatun fil masajid nika. Terus ana wong nom malih, wong nom tapi atine niku seneng nang masjid. Gampangane masjid niku kan bahasa Arab, masjidun panggonan sujud. Maksudnya nggih panggonan salat. Seneng nglampahi niku salat ing masjid. Ing masjid niku kaya tenang, tenang. Lah niku bakale dados tiyang sing pikantuk iup-ipane Gusti Allah.
Sing nomor sekawan inggih menika warajulan tasaban ilallah. Ana wong kekancan seneng-senengan tapi senenge niku krana Gusti Allah. Dados mangke pisah ora seneng duwe kanca, ngoten. Niku nggih gara-gara krana Gusti Allah, ngoten. Dados duwe kanca seneng aku seneng duwe kanca kowe sebab kowe sregep ibadah. Contone kados ngoten. Dados senenge mboten krana napa-napa. Mboten krana donyane, mboten krana pangkate, mboten krana napa-napa, tapi senenge krana Gusti Allah. Dan iki bakal tiyang ku spesial. Pikantuk iyup-iyupane Gusti Allah. Iku nomor sekawan. Nomor gangsal nggih menika warajulun watuhu imra'atun, datu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Sing nomor gangsal ku ana wong lanang. Ana wong lanang disenengi wong wedok. Wong wedok niki gadah pangkat. Yo ayu, ngoten. Yo ayu. Lah, wong enom iki nek tiyang enom iku kok sanjane ngeten, ini akhafu. Aku wedi Gusti Allah. Gamane ana cah lanang enom disenengi wong wedok ayu, duwe pangkat. Mbuh anake sinten niku sing duwe pangkat terus dijak maksiat. Lho kok jawabane kok ini akhaf, aku kok wedi Gusti Allah. Lah niku bakal nggih spesial. Bakal diparingi iyup-iyupane Gusti Allah. Bon sing nomor 6. Sing nomor 6 nggih menika warajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha. Dados sing nomor 6 niku tiyang sing sedekah. Tiyang sing ngamal, ngoten. Lah sedekah ini ku fa'akhfa, disamarno. Gamane sedekah itu dirahasiakno, ngoten. Lah niki bakal pikantuk iyup-iyupane Gusti Allah. Nalika mboten enten iyup-iyupan. Terus wonten tiyang sedekah nuwun sewu, niku wonten sing modeli sing sedekah hamba Allah. Lah niku pancene kepengin pikantuk ganjaran, ngoten. Nggih menika ridane Gusti Allah, nggih pikantuk iyup-iyupane Gusti Allah. Niku sedekah sing di samarno. Mboten enten sumber. Wonten ajeng sedekah sing kedah ditinggalaken. Kedah ditinggalaken supados dados contoh, ngoten. Lah niku wangsul teng manahe sing sedekah. Mulane kadang-kadang tiyang niku wonten sing sedekah iku disebutno niku marem. Atine marem, seneng. Lah niku nggih kedah kesatos, ngoten. Kedah atine kedah ditata. Ditata aja sampe sedekahku krana liyane Gusti Allah. Makin krana liyane Gusti Allah nggih boten pikantuk iyup-iyupan, ngoten. Sampun sing nomor 7 inggih menika warajulun dzakarallaha khalian faqadat ainahu, ngoten. Sing terakhir sing nomor 7 tiyang niku sing bakal pikantuk iyup-iyupan. Sang saliyane iyup-iyupane Gusti Allah nggih menika tiyang niku sing dikir tenggonan sepi. Mboten enten tiyang sampai wadrokot ainahu, sampai ngerocoh brebes mili. Brebes mili duka niku eling dosane. Duka niku eling kekuasaan Gusti Allah. Langsung sampai nangis. Mboten tenggen umum nangis mboten, tapi nalika sepi. Nalika sepi mboten enten tiyang eling-eling dosane, ya Allah Gusti, kula nate nglampahi dosa Gusti. Dosa niku jelas jenengan tulis. Jenengan ngapunten ta mboten Gusti? Jenengan mboten ngapunten mesti kula kenging siksa. Dieling-eling ngoten niku sampai nangis. Siksane Gusti Allah niku lara ngoten.
menika nggih teng kitab Nasaihul Ibad termasuk alamat tandane wong iku bejo. Wong iku bejo niku nggih niku eling dosane. Eling dosane. Lali ngamale ngoten. Sawangsule alamatu syaqawah. Alamate wong cilaka lali dosane eling ngamale sawangsule. Terus sing dieling-eling ku apike entuk. Apike awake dhewe. Dosane lah niki cilaka ngoten. Sampun wangsul teng hadise niku sahabat Abu Hurairah. Terus tiyang niku dawa-dawa mboten sandalan ngodhok sampai keringete. Keringete niku sampai wonten sing duduki janggut. Mboten diadili kalian Gusti Allah nangis sampai nangis getek. Sampai nangis getek. Summa yad'u mongko nuli dangu utawa ngundang-undang sapa Allah ilal mahsyari marang mahsyar wa dzalika utawi mengkono yad'una qauluhu utawi dewe Gusti Allah azza wa jalla sapa Allah jalla wa akum sapa Allah dawuh sing pundi nika muhtiina ila da' artine muhtiina padha enggal-enggalan sapa nas ila da'i marang pengundang-undangi wong kang undang. Terus nalika dijarno kaya Gusti Allah 70 tahun teng hadis niki. 70 tahun dijarno. Mboten direken kalian Gusti Allah kepanasan. Nah, kecuali tiang itu niku mboten. Dan itu terus didamu kalian Gusti Allah diundang digiring teng mahsyar. Mboten. Teng ora-ora mahsyar. Dan ini sesuai kalian dari Gusti Allah muhtiina ilada do hati-hati do enggal-enggal mboten. Enggal-enggal niki mergo manusa niku dikumpulna teng mahsyar. Aina dirina tegese padha ningali langit sapa nas qasidina hale pira-pira kang nejo musriina turkan enggal-enggal. Faida cetama'a mongko ing dalem nalikane kumpul sapa al-khalaiqu pira-pira makhluk kulluhum ya sekabehane khalaik. Al-jinnu rupane jin wal insu lan manusa wa ghairihim lan liyane manusa lan jin. Fa bainama mongko ing dalem antarane khalaik makhluk hum utawi khalaik iku wukufun pira-pira wong kang madhep sami'u dumadaan sami'u ngundang-undang ing khalaik hisan ing swara kempersek minas sama saking langit syadidan kang banget. Fahalahum mongko bingungake ing khalaik tunas dalika ing mengkono hissan. Terus tiyang niku nalika diundang teng mahsyar, kumpul teng mahsyar niku do ningali teng dhuwur teng langit ngoten. Gati-gati cepet-cepetan menawa iki diadili karo Gusti Allah ngoten. Lah nalika menungso utawa makhluke Gusti Allah sedanten niku kumpul. Niku mbuh niku jin, mbuh niku menungso, bakal niku kumpul sedanten. Termasuk di antarane nggih menika sing dibangkitaken. Nggih menika golongane kewan. Kewan itu dibangkitaken, kecuali manusa nggih kewan barang. Bakal diadili kalian Gusti Allah. Sedanten diadili kalian Gusti Allah. Termasuk kewan niku. Kewan niku dibangkitaken. Kewan niku dibangkitaken mukane rame, bakal rame. Lah kewan niku bakal nggih wonten pengadilan. Mulane niku nalika pengadilan Gusti Allah teng kewan niku sampai golongane para kewan ngoten. Niku mboten kepengin dados menungso. Lah sing menungso malah kepengin dadi kewan ngoten.
Sebab napa? Sumber pengadilan Gusti Allah nika teng surat An-Naba sing terakhir nika. Termasuk tiang-tiang kafir nika, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ngoten. Lah niku tiang-tiang kafir do kepengin dadi kewan. Lha si kewan niku mboten kepengin dadi manusa. Ngoten. Manusa malah kepengin dadi kewan. Mergo sumber pengadilan Gusti Allah, nek kewan diadili Gusti Allah kon bales. Nalika teng donya didolimi dinapakaken kan bales nopun langsung dadi lebu, dadi lemah. Ngoten. Lah sumber ngoten niku pengadilan Gusti Allah kados ngoten niku tiang-tiang kafir kepengin dadi kewan. Sebab tiang kafir niku nalika diadili kaliyan Gusti Allah teng neraka niku sak lawas-lawas. Sak lawas-lawas. Mulane kepengin dados lemah. Ngoten. Wangsul teng iki tiyang kudu ningali teng langit. Mbah niku jin manungsa sedanten. Lah nalika do ngadeg niku, ngoten niku kok wonten swara kemresek saking langit. Banter ngoten. Do ningali teng langit ki ana apa menawa meh diadili kaliyan Gusti Allah. Ngoten. Mulane niku wonten keterangan teng kitab sanes termasuk Daqaiqul Akhbar. Niku teng mahsyar tiang-tiang niku nggih wonten sing dijaraken kaliyan Gusti Allah niku ngoten. Sampai 1000 tahun. Sampun fatang syakku mongko sigar apa sama langit. Wa tanzilu lan temurun sapa malaikatu sama dunya. Piro-piro malaikat marang malaikat langit dunya. Kami teliman kaya ngumpamani wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi fa'akhidu mongko padha ngalap sapa malaikat masafahum ing nggon barisane malaikat. Mantun wonten swara kemresek niku ternyata langit niku obah-obah terus sigar. Niku malaikat do temurun. Malaikat dunya do temurun terus do baris. Malaikat iku do baris di antarane para manungsa niku. Ngoten. Fakola mongko padha takon. Fakola mongko padha takon lahum marang malaikat sama dunya sapa annasu manungsa. Takone ngeten afikum ana ta iku tetep ing kalangane sira kabeh. Sapa Rabbuna pangeran sira kabeh yakni ngersakaken sapa sahabat Abu Hurairah tawi pengendikane Kanjeng Nabi. Afikum ana ta iku tetep ing kalangane sira kabeh. Apa amru Rabbina perkarane pangerane kita pilih hisabi kelawan hisab. Lah para manusia kudu takon teng para malaikat sing mandhap niku saking langit donya. Lho, jenengan iki mandhap ajeng mutusi perkarane Gusti Allah. Maksudnya ajeng do diadili, ajeng dihisab niki. Ngoten. Para malaikat do jawab ngeten qalu padha jawab sapa malaikat la ora. Malaikat itu udah jawab, aku ora denger. Malaikat tugasnya digangkan mandap, ya mandap. Terus boten langsung diputusi. Wa huwa utawi amru Rabbina iku yakti bakal teko apa amru Rabbina. Yakni ngersakaken sapa sahabat Abu Hurairah utawa ngendikane Kanjeng Nabi. Yakti bakal teko apa amruhu perkarane amru Rabbina bil hisabi kelawan hisab. Tsumma yanzilu mongko nuli temurun sapa ahlus samai penduduk langit. Asaniatu kang kaping pindho. Fayakumuna mongko padha ngadeg sapa ahlus samai tsaniya. Sofan kelawan baris-baris. Khalfa ahli samai dunya ing dalem burine malaikat ahli dunya.
tanzilu tumurun sapa malaikatu ahli sama'i tsalitsati. Tumurun sapa para malaikat penduduk langit kang nomor 3. Hatta tanzilu sehingga tumurun sapa malaikatu samawati sab'i pira-pira malaikat kang kaping 7. Ala qadri tabi fi ing atase kira-kirane tikel-tikelan. Wa yakumuna lan padha ngadeg sapa malaikat haula ahli dunya ing dalem kiwa tengene penduduk dunya. Ngoten. Malaikat niku ternyata sing nembe turun niku nembe malaikat dunya sing nomor setunggal. Dadi tangkleti para manungsa. Jenengan aji ngukumi kita, pangeran wis aneh ngisap. Ora, jawabane ngoten. Terus akhirnya wonten malaikat malih mandhap. Malaikat sing nomor kalih, langit nomor kalih. Niku langsung teng burine. Teng sandiki wonten ini sampai malaikat sing nomor itu. Dados ruang ngoten. Sampai niku do baris-baris ngoten. Malaikat dados malaikat dunya sing nomor setunggal niku pun kuat sampai malaikat sing nomor 7 niku dereng diadili kalian dosa kudu baris. Mulane teng keterangan riwayat hadis Anas niku bakal dijarno setunggal iku saking kathah bingung menungso niku bingung bingung kecuali tiyang sing mboten niku kalian dosa Allah diparingi tuwa termasuk golongan itu niku wau. Nah niku riwayat niku kejadiane sak mampunipun niku tiyang menungso makhluk Gusti Allah niku dikesanaken. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi kekuatan iman, kekuatan Islam sehingga kula panjenengan sedaya termasuk golongan tiyang ingkang slamet ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat, salamipun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya